Lenggih Raden Panjias Moro Bangun. Kadheraken ponokawan kalih. Saya kene Wonogong liwang-liwung kangge ngapit gunung. Satemah kebekan jurang kang cerung. Pang-pang ngira kekayon manglung rumambatan lunging gadung hanalingkung mulat-mulat hangaket karaket witing sesuket. Tumali tali kadhi hanilani bebondotaning ri bandil kang kumantil oyot ing wit kanthil. Metangkrang hangedangkrang selo tumpang. Wadir pari wirawiri mujar samya kekenjer jejer jejer yayah hambeksong letter mulat marang sepat kang kebat deniro malumpat. Sadelo sadelo kapiar sopambang ing sono pangaka ing merakat data tinubru ing sato galak. Lah menikoto warnani ponokawan kekaleh ucape nyelomang hanya lemong. Teko moyo mangkono pangudas maraning diring kang dereng kawiyoseng lesan.
nihan siswa humatur. Marang risang moho yogi ong sang wipro kadiparan ong karsane wong hutipati ong yoga sariring warna ong kang gumelar haneng bumi mugi ulun tedano sang wiku hanjarwi Kang Doyok opo yang iki bendarane Sungkowo awake dhewe matur ujug rasukur marang Gusti Kang Doyok kelakon kanti lulus raharjo nir ing Sambikala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Anggelar Budaya bersama Sanggar Pedalangan Pulanggeni Ambabar Panji menapak ragam rupa kasih Panji Rangono. Wah isih ditunggoni. Isih ditunggoni para putra-putra kabeh. Wah isih. Mula sabisa-bisa sak kanca ngaturake pakliran gedhog ya ora pakem banget nanging ya ana kudune pengembangan dadi dilestarake juga dikembangkan sehingga hidup tidak lapuk oleh zaman ra ngono. Wah iya aku arep ngaturke panglipur para pamirsa para pendengar para tasih budaya ingkang tasih lenggah wonten ing dalu menika arek ngatur kaya apa wah mat-matan aku arek njaluk tulung iki ana pesinden loro wah kowe pilih endi kanggo nglipur sing siji Mbak Rizky sing siji Ibu Sulastri Sarjana Ekonomi. Wah, iya. Kowe meneng ya, Huk? Pirangan-pirangan. Ya. Ayo. Nyuwun jineman gladhek glinding larase nyamat. Nah, monggo. Oh, barange mengku ya. Yo, Bu Lastri. Mereka ngerasakin pelok barang ini Mas Garin apa sopo tok iki. Ah makane panjenengan. Mulane panjenengan iki sampeyane wayang lho iki bancak doyok ing ngene iki. Oh, nek lho. Elok. Nek nang pakem kae ana glatik inceng-inceng. Late inceng inceng niku sing klethep ngati-ati lho Mas Gareng. Ha iya. Mas Gareng. Kembang nongko ning bengi iki ora.
aku bakal ngaturake jineman gladek glindeng. Mas Gareng. Dan iku anake jeneng Mas Bancak, Bancak Gareng iki. Mas Bancak to. Ngorok Gareng. Gareng nang omah lah kae sing nguyu kae Gareng e. Lah terus burine Bancak niku sinten? Diguyu Mas Rizky. Mas Rizky. Lah kaya Gareng bae. Lah iya, iya. Wong ya kandhane Bu Lastri iki nek nang pakliran ya pokoke wayah nyindan-nyindan dadi ora ngematke pakliran. Wayah bayaran-bayaran. Kok gedhing aku. Iya, Bun. Sing nyelentem ngati-ati lho anake sampeyan kuwi. Heh? Sing nyelentem anake. Ah, ngati-ati kuwi. Wae, aku yo gumun kok kuwi ya. Tuwek-tuwek ngono kuwi. Kuwi iki jane tentara apa tambal ban gagasi. Akirangan. Ayo. Nenu nanu. Singa terata. Mangsa. Jalma. Mandek meneh. Ha wis sepuh kok, wis sepuh ya mundak mandek. Cahya katri. Tri. Wes ya wici. Saka. Oh.
ber wong kebiar-kebiar kok kelepar-kelepar. Diaturke jineman gladhek glinding iki beda karo wingenane kok. Beda. Yen wingenane ki nang lapangan kok ya ngono kae, iki nang pringgitan. Nah, dadi trep-trepane beda-beda. Lapangan kae ya Mas Mubimo kuwi sing ngendang. Nek nang kene iki ya Pak Ketua. Oh, iya ngono. Karo Pak Sutek ya nang lapangan. Aku arek njaluk sing gedhe pangapuramu kae. Poe. Sambung ing wanci dalu. Panjenane Mbak Rizki. Ya, jenenge karyane bapak ya luar biasa kok. Yang dirungokke ya penak. Diresapi ya penak. Tirasen iki holoho ajeng bawa. Holoho? Nggih. Wani ora kowe iki. Ngono slentemamu jeneman gladhek gendeng apik lho tenan iki. Pak, Pak Mumar ngger gedhe-gedhe kaya iki. Ning jane holo iki suarane apik lho. Lah nggih, mboten cobi maneman iki holo bebek. Mesake, mesake aku sik wong nek mejane ra awor aku kuwi. Boyong lek. Iya ta. Lah ya kuwi iki jane iki pengrawe ta apa tentara. Cukurane no kaya Pak polisi penjane iki kok ya luar biasa kok beliaunya iki ya. Ya Mbak, apa prayogane dibawani to Mbak? Nggih. Nah, ngger sak ngono ya. Wah, holo sing seneng aku. Wong jejer ngampek songo kok gur guyu ae ya. Emanipun. Pamane Pak Muprop hari luar biasa iki menjiwai iki mesti. Wah iya. Pak Musing Bunang menjiwai nek ngene iki wis. Wong bagus ngerucit. Pak Mu iki pokoke angger. Boyak ngene menangan kok. Prop, Senin suntik lho Prop. Prandini maksa syukur jebul Kang Mas uga nanggepi. Oh Mas uga nanggepi. Ayo to sambung rasa. Dan
tresno nadyan mung srana piranti